Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur sumangga kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmatipun kita saged makempal. Wonten ing kuapan punika kanthi pinaringan sehat. Para rawuh ingkang kinamatan perkembangan teknologi ing jaman samenika masung lan lembaga kanthi cepet. Teknologi sampun maringi kathah faedah. Mliginipun wonten ing babagan pendidikan, komunikasi lan padamelan kanthi teknologi. Pakaryan ingkang rumiyin awrat lan dalu samenika saged kalampahan kanthi langkung cepet lan efisien. Nanging mekaten kita kedah saged milah lan milih anggenipun ginakaken teknologi sampun ngantos kita rasakan dening pangaruh ingkang boten sae. Teknologi kedah dados sarana kangge ningkataken kawruh lan keterampilan. Mila saking punika sumangga kita dados generasi ingkang pinter, bijaksana lan tanggung jawab anggenipun teknologi. Makaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi nani tumrap kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.